Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqbah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah kula panjenengan sedaya nampi pinten-pinten rahmat, nikmat, anugerah peparing saking ngarsanipun Allah. Monggo kita syukuri sesarengan. Mugi-mugi kanthi sami syukur ngginakaken kenikmatan menika kangge ibadah wonten ngarsanipun Allah. Mugi-mugi saged dados sababipun kula panjenengan pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala lan pikantuk tambahan kenikmatan ingkang langkung agung saking ngarsanipun Allah. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wanshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin. Ya katsiran nawali, ya hasanal fi'ali, ya qa'iman bila zawali, ya mubti'an bila misali, falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, wonten ing pangaosan ingkang sampun dipun bicara soal kekancan. Terus kekancan menika kedah dipun pilih-pilih sifat-sifatipun kanca ingkang inti wonten dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah, latas hab malayun hiduka haluhu wala yadulluka 'ala Allahi maqaluhu. Aja ngancani sira man ing wong layun hidu kang ora bisa nangekaken ka ing sira apa haluhu tingkae man, wala yadulluka lan ora bisa nuduhaken ka ing sira 'ala Allahi ing atase Gusti Allah apa maqaluhu ucapane man. Iki dawuh niki dipun jlentrehaken sifat-sifat tiyang sing saged bangkitaken menika kados pundi. Di antaranipun tiyang sing saged ngoten niku nggih niku tiyang sing cita-citane namung gantung dumateng Allah, mboten terpengaruh kalih makhluk. Nomor kalih piyambake selalu mengharap penyelesaian terhadap kebutuhanipun namung dumateng Allah. Tidak pernah menyerahkan persoalan kecuali kepada Allah. Di mata dia
hitung-hitungane menungso niku pun mboten kelebu perhitungan. Bagi tiang sing model ngeten iki manfaat madharat niku mboten enten sing saking menungso tapi sedaya saking Allah. Malah-malah tiang sing model ngeten iki diri sendiri pun sudah tidak dihitung. Dia tidak pernah menyaksikan dirinya punya potensi sehingga dia tidak pernah menuntut bagian untuk dirinya. Seluruh pekerjaannya wa yakunu lan ana fi a'malihi ing dalem ngamale man kuliah sekabehane amal iku jarian lumaku ala muqtadus syar'i miturut syarak min ghairi ifratin kelawan tanpa napa banget-bangetaken wala tafsir lan ora pepeko sembrono. Dadi lek nglakoni syariat niku mboten kenemenen sampai kebacut was-was. Wudu lek baleni ping 50. Takbir baleni ping 100 sakit sah niku kebangetan niku. Ya ora kok sembrono terus ndanglar ora ngono ya. Niku ya kenemenen. Nggih biasa ngoten nggih biasa. Napa mboten kebacut ya ora sembrono. Wadhihi wong sing sifate ngeten iki wadhi utahe iki sifat sing disebut niku wau iku sifatul arifin sifate wong sing padha kenal Gusti Allah al muwahhidin kang padha nyuwèjakaken Gusti Allah kabeh. Fasuhbatum man hadhi khalu fasuhbatum man mongko utahe ngancani wong hadhi kang utawi iki tingkah iku khaluhu tingkahe man ngancani wong sing tingkahe model ngeten iki wa in qallat senajan setitik apa ibadah lahire man wa nawafilulan ibadah sunat lahire man senajan tata lahir ibadah biasa-biasa saja tuh tidak terlalu banyak sunat-sunate ya dilakoni umume wong ora kok terus ngetok-ngetokno lek wethu sampai ora kenal tangga mboten nggih biasa ngoten mawon. Pergaulannya juga baik, ibadahnya juga tertib, tidak terlalu banyak juga tidak terlalu sedikit. Tapi bagi dia manusia itu dianggap sama saja enggak punya manfaat, enggak punya madharat, kabeh min Allah. Wong sing model ngeten iki nek dikancani iku makmunul ghailati. Ngoten. Ngancani wong model ngene iki ku makmunul ghailati aman. Ya, aman apa? Aman sambupayane. Tegese jenengan tidak akan mendapatkan madharat apapun dari orang yang model begini ini. Tapi malah panjenengan oleh mahmudatul afiyati akibati terpuji pungkasane. Ngancani kok ngancani model ngeten iki. Asale sampean nun sewu yajingan tengik kok bareng karo wong ngeten iki iso berubah dadi wong sing apik. Jalibatun tur kang bisa narik likulli faidatin maring sekabehane faedah diniatin kang bangsa agama wa dunyawiatan bangsa dunya. Sampeyan kok kekancan karo model ngeten iki secara agama sampeyan yo meningkat, secara dunia sampeyan juga akan mendapat keuntungan. Mergo napa to? Li anab toba krana sak temene watek. Karena saat temene watek iku yusriku bisa nyolong apa watek bisa nyolong minatoki saking watek liyane. Mergo wateke wong niku iso nyolong watek liyane. Sampeyan nuwun sewu, jejer kok jejer kiai. Jejer kiai. Mboten mungkin sampeyan ajeng celebung titik-titik misut ya ampun matane picek ora wani lho ngoten nggih. Mboten wani ngoten niku. Ya senajan biasane lek ning jaba kono ya carcur ngoten niku. Tapi nek wis jejer kiai jan ora wani ngono paling gak ya dimpet lah. Ya senajan kiyaine dhewe jane gak lapo-lapo. Kiyaine dhewe kok njaluk aja misuh lho ora tau muni ngono kiyaine niku. Tapi sampean mesti wis ngempet karepe dhewe. Minimal sampean duwe rasa iki kiai lho kudu tak regani minimal ngoten. Ya senajan kiyaine gak njaluk. Lha niku men otomatis ngoten niku. Sak ndak-ndakane sampean nek sing dijejeri niku nuwun sewu niku wong resikan. Asale sampean koproh katut resikan. Upama sampean ora kuat resikan ya suwe ngalih. Suwe ngalih, ora kerasan. Ora penak. Sampeyan nek nate kesah teng pundi-pundi sampean tinggal. Lek enten depot ya.
Masalahe sing menggok teng mriku niku bangsa sopir truk gandeng kol bisa. Sing momote niku momot bangsa rusuh-rusuh ngoten. Nek suwe-suwe niku jepote niku krana pari, suwe niku wong numpak sedan menggok mriku, numpak kijang menggok mriku, penter menggok mriku, malah Land Cruiser menggok mriku. Katik sing menggok mriku cewek ayu-ayu resik-resik. Niku suwe-suwe treke do ngalih ora wani menggok rono. Lha saestu. Ya jenengan nek telek gandengan kekancan karo kiai sing resik atine. Niku mengke bangsane iblis, bangsane setan, ora wani cedhek sampean. Sungkan iku kancane kiai ngoten. Niku saestu. Ora ajeng utal-utalan gak sida utal-utalan. Niku pun genah ngoten niku. Manfaate kathah. Jenenge nyolong watek ngoten niku. Wa nafsu tawi nafsu. Jenenge nafsu niku seneng tiru-tiru. Wa nafsu tawi nafsu iku majbulatun diwatekno alaku bil iktidai ing atase seneng niru-niru biman kelawan wong tastahsinu kang anggap bagus apa nafsu anggap bagus halahu ing tingkahe man. Ngoten. Angger nafsu wong niku mesti melek pengen niru sing sak dhuwure. Lah karek sakline niku lingkungan pergaulane napa? Lek lingkungan pergaulane niku maling, jadi cita-citane pengen maling sing sak dhuwure. Mulane sok-sok enten-enten sindiran ya. Ternyata jare penjara kuwi duduk wong ngapokne wong. Penjara niku malah wong niku pengen belajar kaya sing maling sing sak dhuwure. Juga nggih napa sekolah jadi gitu. Mau sekolah jadi malah. Jadi metu ke penjara orang mundak leren, mundak terus. Mulane sakjane lek pengen menjara wong niku jane aja diteleh penjara. Dikongkon nyupiri kiai ngono. Dadi wis gak kobernya lah. Yo tapi kiyaine sing repot iku mengke kiyaine duwe mobil dadi playokne maling. Tapi dari segi napa? Dari segi nyolonge watek niku mesti napa? Saged berpengaruh, Ngoten. Mungkin lek cita-cita wong niku pergaulane karo artis ngoten nggih. Obsesi-obsesine, cita-citane nggih pengen sing lebih. Nek delok lingkungane lan delok kekancane. Lah nek sing dikancani niku wong sing bertauhid. Napa enek to? Cita-citane sing luwih dhuwur ngungkuli wong bertauhid. Nek cita-citane wong ahli ibadah ngene paling-paling ganjaran akeh gitu nggih. Tapi lek cita-citane wong bertauhid pengen ketemu Allah. Gitu, lek cita-citane wong macul pengen ndang bar sawahe. Cita-citane wong nandur pengen ndang panen. Cita-citane wong dagang pengen bati. Cita-citane camat pengen dadi bupati, citane bupati pengen dadi gubernur, cita-citane gubernur pengen dadi presiden. Lek cita-citane presiden pengen nguasai dunya. Niku lek sing presiden ora bertauhid. Ngoten, kaya presiden negara-negara dikuasa, itu inginnya menguasai seluruh dunia. Niku mungkin dunia wis dikuasai, pengen menguasai planet. Terus. Tetapi niku ternyata tidak selesai. Gak selesai. Tapi lek cita-cita itu kepada Allah, niku gelis tok kathik bukur. Lah nek sampean kancane wong sing model ngoten niku ya mesti katut to. Mesti katut. Betul. Wala yustaratu lan ora disarataken fil mashubi ing dalem wong kang dikancani apa ittisafu persifatane mashub bitil kasifati kelawan mengkono-mengkono sifat ala ghayatil kamali ing atase natoke sampurna wa tamami lan tegese sampurna. Wis ora kok terus sampean goleki kurang mau lho gak ngono ya. Nek menawa kanca sing ika duwe sitok, kanca sing ika duwe keutamaane sitok neh. Mungkin sesuk kanca kumpul pirang-pirang kan keutamaane dadi komplit. Lha nek sampean golek wong siji sing sempurna kaya niku wau, angel. Keten angel. Ya kan? Fa inna dzalika moko sak temene persifatan sing sempurna iku muta'adzirun angel. Betul? Sing penting sampean oleh kanca sak dhuwure sithik, ngoten mawon. Nggih. Aku saiki sedina misuh ping 100. Ya golek kanca sing sedina misuhe ping 10. Ngoten mawon nggih. Niku wis meningkat ngoten lho nggih. Wis meningkat. Iki lek sampean salat sunate
sedina mek qobliyah ba'diyah tok ya golek kanca sing iso tahajud barang. Sak ndure ngoten mawon. Dengan begitu maka terjadi secara enggak langsung terjadi saling menyebar pertolongan syafaat. Menolong bawahnya. Karena nggih zaman riyen ternyata kiai-kiai niku efektif lek didik santrine niku. Sing ketemu kiai niku cukup bocah 10, bocah 15 ngoten mawon. Tapi tak 10 15 niki duwe anak buah dhewe. Anak buah iki sare. Jadi sing cilik dhewe ngajine A I U babi bu iku sing mulang bocah sing Qur'ane juz 1. Mungkin sing Qur'ane wis juz 30 mulang sing lagi mulang juz 1 niku wau. Mungkin terus sing iso sorot mulang iso rene. Sing iso mulang alfiah mulang iso rene. Terus akhirnya kiai niku rada santai. Mergo wis sak dhuwure. Niku efektif ngoten. Lah nek sing model modern lah klasikal. Jadi bocah 40 dicekel wong siji, lha niku terus diteliti siji wah malah butuh rapat, butuh iki, butuh macam-macam. Jadi malah yang mboten iso ada peningkatan sing sak benere peningkatan. Mergo napa? Sing kelas 1 ya kumpule kelas 1 terus, sing kelas 2 kumpule kelas 2. Terus lah ngoten to nggih. Tidak ada keinginan seperti yang kelas 3 itu begitu hebatnya. Lah nek model Pak Yai sing sepuh-sepuh biyen kan murid sing iso alfiah mulang sing ngimriti. Akhirnya sing diulang ngimriti niki melek pengen pinter kaya sing iso alfiah niku. Mergo sing amarga dhek diulang alfiah kiyaine mulang ngimriti adik kelase sakjane cara kelas. Niku terus cerita aku lek wis ngaji alfiah ngene keterangane. Lah sing ngimriti ngene tok ae. Lah niku sing ngimriti kan terus wah ngono ndak ngaji alfiah. Lah niku paling arek semangat bangkit nggih ngoten niku. Bangkit niku ngoten. Sak dhuwure ngoten. Ora kok kudu sing pokoke aku njaluk kiai ku sing komplit sempurna aku tak agek mbeguru wae kangelan. Wa inna ma yustaratu kana ing pesene disyarataken fi ing dalem kanca apa sing disyarataken an yattasifa arep yen to persifatan sapa mashub utawa kanca mau mina saking pira-pira sifat persifatan bima kelawan barang yafuku kang ngungkuli sapa mashub sahibahu ing kancane mashub bihi kelawan sifat pakot mongko bloko. Jadi sing penting sak yang ditemani sing sampean arep melok niku duwe keistimewaan sak dhuwure sampean. Ngoten. Niku mengke dadi sempurna kabeh. Bikaitu yakunu kelawan sekirane ana sapa mashub iku a'la luwe luhur minuti nimbang saking sahib apane halan tingkae wa aswabulan luwe bener minuti nimbang saking sahib apane makolan ucapane wa manutai sapa wong iku lam yakun ora ana sapa man ora ana iku ala hadzal wasfi ing atase iki sifat wa kanalan ana apa saknuhu tingkae man ana iku al muamalata nglakoni bidzahiri kelawan lahire tok lagoiru ora liyane falaisa mongko ora ana iku lah keduman apa faidatun faidah bisuhbatihi ing dalem ngancani man. Lah ana wong sing ora duwe sifat ngoten niku wau ya mbake mung duwe sifat ngamal lahire wakeh numpuk tapi ucapan-ucapane malah sering ngrasani wong. Ning gara-gara dhek wiridan dia asale ora moron dadak malik total terus ngaku klambi takwa sarungan serbane gumbilo gedhi aku terus titik-titik nuding wong rokok rasane wong model ngoten niku lek dikancani malah ora ana paedahe. Mergo napa sampean kok melok katut gumedhe rumangsa Gusti Allah kaya sampean tok wong liya ora iso melu ngoten. Rumangsa sing mentokne elek apik iku duduk Gusti Allah tapi ndeke. Dindi sing ora melu aku ya elek, sing melu aku ya apik. Nggih, kata to sok kebacut ngoten iki. Wis to paling apik iku ya nggonku iki. Pokoke lek kowe gak melu jamaahku, wis ora iso mlebu swarga. Ini swarga iki kaya sapa wae. Bapak kita wis dikapling ngono piye lho. Ditantang kaya wong Yahudi lak repot lho. Kowe wis yakin lek mlebu swarga? Iya, ayo lek mlebu swarga mati yo saiki lek wani. Ternyata ora wani mati ya. Ora wani mati. Jadi model ngoten niku sing namung ngurusi muamalah lahir tanpa ngurusi akhlak batin.
tanpa ngurusi urusane kalih Allah, men formal-formale lahir tok sing dadi cita-citane, wong ngoten niku lek dikancani mboten patek ana paedahe. Tapi ya wis mending lho ngoten lho. Dhek kok isih gelem nandhangi. Tapi ya aja dienggo pedoman. Malah kadang-kadang bal rubama balik kadang-kadang zadat nambahi apa suhbah hu ing man nambahi saron ing keelekane. Mergo napa? Li anna khulta tahu krana sak temene mergauli man iku tatu bisa narik apa khultahu ing man bisa narik ila tasannu maring ngetoke tok apik lahu kedhe man. Sing bahaya lak niku. Akhire tumindak apike niku mengetoke tok krana formalitase kumpule wong ahli tarekah terus model serada ngadam terus klambine ra tau disetrika terus ngepir sarunge padahal jero atine yang Rasulullah jane ngoten terus jenggote dimu jobae opyo-opyo malah gawe-gawe akhirnya dia tidak menyadari bahwa yang namanya baik dan buruk itu dari Allah akhirnya baik buruk itu didelok jobae lha ruwet ta ya akhirnya lah ngrene wong jobahan Habib iku wali ngono malah ngoten malian mulai munggah masjid nganggo sepatu malah yo ngono wali nerak syariat ngono iki. Ini karena sing dicelok lahire mergo terjadi gawe-gawe. Sudahlah biasa-biasa saja. Wa tazayyuni lan tegese maes-maesi lakon. Wa yu'addilan kadang-kadang bisa nekaaken sapa man apa zalika ing man. Wa yu'addilan bisa nekaaken ing man apa zalika mengkono-mengkono kekancan. Bisa nekano ila kabairi ma'asil kulubi maring pira-pira dosa gedine pira-pira maksiate ati. Mergo lek maksiate lahir ngene diubah gampang kok. Sampeyan nuwun sewu anggere bar misuh terus maca astagfirullah, terus insyaallah lambene wis resik. Mboten mergo wa'ad bi sayyi'atal hasanata tamhuha. Tapi lek terus atine ora ilang jahate malah sing muncul ketakaburane apa ora kelingan jawe kanjeng Nabi man kanat fi qalbi darratun minal kibri dakhalanna sapa wong sing duwe sak titik ketakaburan ning jero ati mlebu neraka lagi luwih bahaya niku to sakjane cara wong resik-resik niku sing kudu diresiki malah takabur jero ati niku najisi ati niku lho malah sing kudu diresiki lek najise klambi ngono dicelok banyu diluk dipepe wis beres. Tapi najisi ati niku ora arang-arang wong roh. Mana nggih kudu hati-hati niki. Padahal waya utawi ma'asil qulub, dosane ati iku asaddu luwih banget alahi ing atase man min ma'asil jawarih tinimbang saking pira-pira maksiat enggal to lahir bikatiren kelawan akeh. Kacake akeh banget. Lek dosa lahir niku paling-paling paidu wong ngoten mawon bar iku sampean maca istighfar wis dinapura. Dosa lahir lho nggih. Tapi lek dosa batin wong liya gak roh. Wong liya ngarani hebat, hebate ternyata ati sampean malah ingkrak-ingkrak. Ngertos ingkrak-ingkrak. Kemletak, kemaruk. Ketoke mboten kula mboten napa-napa. Sedaya niku lak tiang-tiang maknane leh muni ngono kuwi ben mboten jenengan sing sae lho ben ngono. Kadang-kadang nyun sewu salami to mboten usah. Manane ben malah ndang dilebokno lho mboten. Niku lek ati kan saged to ngoten niku. Mulane kudu hati-hati ngeten niku. Mula soal gawe-gawe niki wau sing dadi soal. Ora kok ngoten niku elek total mboten, tapi bahwa itu lalu dorongan untuk mendapatkan wah dan pengalem dari selain Allah. Nah niku sing dadi masalah. Delong iki persoalane tujuane arep ning Allah, lah kok ngitung-ngitung liyane Allah. Lah niku sing njur dadi persoalan sing berat. Mila wonten setunggalipun dawuh, kala dawuh sapa Syekh Yusuf Ibnul Husain Ar-Razi, Syekh Yusuf bin Al-Husain Ar-Razi radhiyallahu taala anhu. Dawuh terus pundi? La an alqallaha bi jami'il ma'asi ahabbu ilayya min an alqahu bidarratin minat tasannu. La'an alqa yektine utawi yen to ketemu ingsun Allah ing Gusti Allah bijamiil ma'asi lan sekabehane pira-pira maksiat
iku ahabulu den senengi ilaya mungguwe ingsun min an alqa tinimbang saking yen to ketemu sapa ingsun hu ing Allah bidzaratin kelawan gawa sak zarah sak lebu minat tasonni tinimbang saking sifat gawe-gawe apik. Aku luwih apik maksiat sak donya tak lakoni tapi aku jujur di hadapan Allah daripada saya harus gawe-gawe apik mungguwe menungso tapi mungguwe Allah aku jalan. Mergo napa? Kaya tukulu mongko mlebu bidzalika kelawan mengkono-mengkono ngancani wong sing model ngoten niku. Alaihi ing atase man apa sing mlebu anak susuda fi khali ing dalam tingkae man. Min khaitu roja izyadah saking sekirane arep-arep tambahan ya ing dalam khulqah. Wong sing model gawe-gawe ngoten niku sampean ngancani wong model ngoten niku padahal sampean pengen ningkat ora sida ningkat ning malah hasor. Ora sida apik ning malah elek. Mergo napa? Niki soalé nyangkut soal perilaku ati. Wasale terus biasane ya selam-selum ngoten terus malah dadakan ora astagfirullah. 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 Lah apa astagfirullah. Biasa ngono lho. Kadang-kadang terus gawe-gawe. Monggo, sampun. Wong mak muni sampun. Lha iki pun ngapusi ta niku. Men perkara ben diarani wong zuhud ra doyan mangan. Wong perkara pengen diarani zuhud ning sakjane ora zuhud. Astagfirullah betul lah. Mesti usah repot-repot ae kok ora usah muni ngono ya. Nek disuguhi pengen ya dicandak, sing penting akhlake mangan maca bismillah, bar alhamdulillah bar to. Wong diarani serakah, wong diarani tok sing penting kowe ora serakah lah ya wis. Wong nyatane disuguhi sak wakul sing mbok pangan ya mek sak piring. Lho kok malah betul sampun. Padahal jane melek jane. Nek bisa sing di omah ngalih sak lodong dintekne. Mergo gawe-gawe ngoten niku. Ora usah gawe-gawe. Daripada panjenengan ora padha lahir batine jenenge munafik, ngoten. Luwih apik diarani wong cerongoan enggak apa-apa. Wong diarani wong cerongoan yo halal arep nyapa. Monggo. Sampeyan belalah pas yo urung tau roh rasane kurma ngoten. Namu disuguhi kurma sampean pengen. Ya langsung dicukuk ngono tapi sing sopan. Maksude sopane maca bismillah. Nggih. Maca bismillah. Jukuke aja jujuk tengah sing pinggir. Niku tata kramane Rasulullah kan ngoten. Dene pengene jukuk nek ora usah isin. Wong barang kuwi halal. Isin sing haram sampean ora isin kok. Nah, niku lah nggih, terus kula panjenengan kedang hati-hati. Niki pancen belajar nata ati niku sok-sok ya metu ndableke sok-sok metu ora sopane mungguhe wong akeh. Dan tapi niki mempertahankan istiqomah ati niku. Supaya terus ada kejujuran di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wonten dawuh malih saking setunggalipun ahli tasawuf. Kala dawuh sapa ba'du sufiyati setengah wong ahli tasawuf. La tu asyir aja sesrawungan sira minan nasi saking menungso aja sesrawungan ilaman kejaba ing wong la tazidu kang ora bisa nambahi sapa sira alai ing atase man nek indah ana sandinge man ora bisa nambahi bibirin kelawan kaapian wala tangkusu lan ora nyuda sapa sira indah wana sandinge man bi asaren kelawan dosa ya kunu kang ana apa zalika mengkono-mengkono kekancan iku laka manfaat kedue sira wa alaika lan marat ing atase sira wa anta hale utai sira indah wana sandinge man iku sawaun padha. Dadi aja kekancan sesrawangan kejaba ning gone wong sing kowe ora iso nambahi etok-etok apik ning ngarepe wong kuwi. Ngoten lho maksude. Ora aja sampe kowe lek golek kanca kuwi sing lek jejer kuwi terus kowe gawe-gawe apik niku maksude ngoten. Lek wong sing ngono kuwi malah kowe aja kekancan. Ngoten. Wala tangkusu indau bi asarin. Aja kok terus golek kanca kuwi sing lek kowe nyandingi wong kuwi terus
kowe tok-tok ngalah. Ya kunu dzalika laka wa alaika. Ngono kuwi ya ora nambahi apikmu, ya ora nyuda elekmu. Wa anta indahu sawaun. Nek iso kowe golek kanca sing kowe ning sandinge wong ngono kuwi padha. Maksudnya padha niku napa? Sikap lahirmu iki gak berubah. Sing ana kuwi perubahan batin ing dalem leh padha-padha arep tumuju marang Allah Subhanahu wa taala. Disuwun ya pancen rada angel golek wong model ngene iki. Tegese sampean ya ora sungkan. Ora sungkan, tapi ya ora ngremehno. Padha. Tapi sampean duwe pelek kepengin apik kaya sing sampean kancane niku. Lha niku lek wong ngoten niku sampean kancane. Dadi ora kok sing modele kiai terkenal, itu malah sampean repot nek kekancan karo kiai terkenal. Sampean arep nututi terkenale ora iso. Terus akhirnya kok sampean bergaul karo wong cilik-cilik sing ora patek kiai sampean wis sungkan dhewe malah. Dudu ayo tak kancani malah ngono. Mergo kulirane pergaulane hubungane karo elit kiai. Elit kiai kekancan karo gus-gus. Guse ngono dongane abahe mandi lah abahe sampean. Guse ngono kadang-kadang sok jarak. Sok jarak pancen niku latihan. Ndek latihan jarak elek ben dilokne wong ngoten. Sok-sok niku ngoten. Tapi ora mesti, kadang-kadang Gus niku ya dodol tenan. Mari pokoke sing penting wong niku napa enten menapa enten. Elek diomongne elek, apik diomongne apik. Sing penting lek elek ayo padha-padha tobat bareng tumuju teng Allah. Lek apik ayo padha-padha semende semeleh wonten ngersane Gusti. Wong pancen iki soal ngurusi ati sing tumujune teng Allah. Dan wa qala lan dawuh sapa ba'duhum setengah ulama. Kun ana sapa sira? Ma'a abna'id dunya. Ma'a abna'id dunya sertane pira-pira wong kang ahli dunya ana iku bil adabi kelawan tata krama. Kowe lek bareng jejer karo wong sing ahli dunya, iki bersikaplah tata krama menurut aturan syariat. Tata kramane piye, unggah-ungguhe piye sik kowe lakonana sebatas itu saja. Jangan sampai kamu punya keinginan niru. Ngoten. Jadi umpama sampean duwe kanca sing biyen kanca sak kelas terus saiki wis dadi wong get ning Jakarta ngoten umpamane. Sampean suatu ketika pas bodo-bodo dijak lang-lancar ya wis melu ngoten mawon ning aja pengen melek kaya dhek. Ya wis piye unggah-ungguhe umume wong piye dilakoni, tapi aja pisan-pisan sampean ndudah soal-soal sing mungkin sampean kebablasan dudah, sampean melek akhirnya malah arep niru kemlelete wong ngoten niku. Ketularan sampean. Tapi suwali wa ma abna'il akhirah lan sertane pira-pira wong kang ahli akhirat iku lek bergaul bil ilmi kelawan ilmu. Lek kowe karo wong sing ahli akhirat, kowe lek ngomong kudu nganggo ilmu. Bergaule nganggo cara ilmu. Cara ilmu piye? Tata kramane piye? Tapi lek berhubungan karo wong sing ahli dunya, kowe kudu nganggo adab tata krama. Tapi nek kowe bergaul karo wong sing wis ma'rifat, wa ma'al ma'rifin setane wong kang padha makrifat kabeh, ya bergaul kaifa kaya apa sik takarep sapa sira. Lek kowe bergaul karo wong makrifat malah coba gawe-gawe, biasa wae. Soale kowe gawe-gawe ngono ya ora lek kowe gawe-gawe. Upama kowe pas ahli maksiat terus sowan kiai sing makrifat terus sampean gawe-gawe khusus. Ala tak konangan lek sampean ahli maksiat. Wong kadang-kadang niku klambi sampean iso cerita ning gone wong. Klambi ini lho. Bagi wong sing makrifat iku lho pemene trima menungsa, apa meneh trima sing sampean delikno. Lah wong barang gaib sing didelikno Allah mohon karo Allah diduduhne ya. Jadi ini buatan kok soal medek-medeknya buatan. Bagi wong sing pun makrifat niku barang ngarep karo mburi niku padha. Mergo kabeh liyane Allah niku dianggap padha. Sampai kali Allah diparingi keistimewaan gaib karo ora gaib niku dadi padha. Ya mergo wis ngulinakno padha niku napa? Dhewe kadung kulino sembarang kalir padha, liyane Allah gane sing padha. Sing gak padha mek Allah tok ngoten maksudene. Liyane Allah iki padha. Sing gak padha mek Allah tok. Mergo Allah iki duwe sifat mukhalafatu bil hadis. Krana niku diantep iki tenan.
Iku karya Allah Taala terus diparingi sewaan ngomong karo gak ngomong niku padha. Wong iki meneng ae ya omong, wong iki omong ya meneng. Maksudnya omong meneng ya ora usah omongnya kabeh seru. Jadi akhirnya kita terus wong model ngoten iki sama lek bergaul biasa-biasa saja. Sak karepmu. Nganggo ilmu ya kenek, nganggo tata krama ya kenek. Niku. Wakila lan didhawaken malih libati sholihina, maring setengah wong saleh kabeh. Didhawaken terus pundi? Inna fulanan yuhibbuka wa yaksuru dzikraka. Enten wong saleh, ba'dul auliya dilapuri. Terus pundi? Inna fulanan sak temene wong kae niku yuhibbu seneng sapa fulan kae panjenengan, wa yaksuru lan ngakeh-ngakehna sapa fulan dzikraka ing nyebut-nyebut panjenengan. Anu lho, Pak. Yang niku lho, kalih sampeyan demen tenan. Pokoke niku lek cerita sampean jan ngetuprus niku lho. Wis di mata piyambake jenengan niku ketop pokoke. Saestu niku. Pakola moko jawab sapa batu sholihin. Innahu sak temene fulan ikulah habibun yektine kanca, yektine kekasih ilaya kedue ingsun. Wa ajluhu piye iki innahu la habibun ilayya wa ujilluhu. Innahu sak temene fulan iku la habibun yektine kekasih ilayya kedue ingsun wa ujillu lan mulyakaken sapa ingsun hu ing fulan wa arifulan ngerti sapa ingsun qadrahu ing ukuran derajate fulan. Tapi walakin yuhawinu, tetapi ning ngremehaken sapa fulan alaya ing atase ingsun, ngremehaken an alqa ing yen to ketemu sapa ingsun asyaitona ing setan alfa marratin sewu ambalan. Walakin yahunu tetapi ne enteng alaya mungguwe ingsun an alqa ing yen to ketemu sapa ingsun asyaitona ing setan, ketemu alfa marratin sewu ambalan. Wala alqalan ora ketemu sapa ingsun hu ing fulan marratan wahidah ing ambal sepisan. Maksud itu sendiri. Ya alhamdulillah lek wong iku gelem ngelem aku, muji-muji aku. Berarti wong iku berarti seneng aku. Semajen wong seneng ku mesti ngomong terus. Wong seneng ngomong terus. Lan aku ya hormat karo wong ngono kuwi. Tapi bagiku pribadi, timbangan aku ketemu wong iku pisan ae, alung ketemu setan ping 1000. Mergo napa? Wong sing model ngoten niku mesti tamis niku mengke. Ngomong mesti digawe-gawe. Nah, niku mungkin terus ngelem sing kira-kira ora panggonane barang dilem malah dodro-dodro ngoten. Niku terus ganggu atiku malah. Nek karuan ketemu setan ping 1000 lak ro lek iku musuh dadi aku hati-hati, Pak. Karena teman yang dekat itu kadang-kadang membuat orang terlena. Niku sing bahaya. Gila terus ditakonaken. Lahu kedue sapa? Kedue ba'du sholihin. Wa kaifa dzalika? Wa kaifa kados pundi apa dzalika mengkono-mengkono pertimbangan panjenengan? Mboten kok saged ngoten jawab panjenengan pertimbangane terus pundi to? Nggih. Kala dawuh sapa ba'du sholihin. Ora apa-apa, aku mung kuwatir tok. Aksa kuwatir sapa ingsun, kuwatir an atazayyana ing yen to gawe-gawe paes sapa ingsun lahu ming krana fulan. Wa yatazayyanu lan gawe-gawe pepaes sapa fulan li krana ingsun. Aku mung kuwatir lek ketemu dhek engko ya dhek etok-etok apik ning ngarepku, semono golek aku ketemu dhek, aku etok-etok apik ning ngarepe dhek ming perkara ngurmati dhek eleh apik karo aku. Dadi gak iso jujur ngoten lho Pak. Golek kancane sing jujur lek ngomong ya tok leh ngoten mawon penak Pak. Kala dawuh sapa Syekh Abu Thalib Al-Makki radhiyallahu anhu. Wa kanat lan ana sapa di taifatu iki kelompok tasawuf minas sufiati saking ahli tasawuf iku layas tohibuna ora padha kekancan sapa taifah. Ora kekancan illa ala istiwai arba'ati ma'anin kejaba ing ngatasé
ratane utawa padane papat pira-pira makna. Layataro jagu ora ngunggulaken apa ba'duha setengah arba ala ba'din ing atase setengah. Walayakunulan ora ana iku fiha ing dalem arba apa iktiradun pertentangan min ba'din saking setengah ala ba'din ing atase setengah. Ngono. Jadi ukurane napa? Ukurane kekancan iku soal papat iki. Lek soal papat iki padha, tidak ada pertentangan, juga tidak ada yang lebih. Maka itu namanya teman sejati. Napa ukurane? In akala. Lamun mangan sapa sahibuhu kancane wong. Mangan ad-dahra ing dalem setahun kullahu sekabehane dahar. Lam yakul orang ngucap lahu maring koncone sapa sahibu kancane kanca mau orang ngucap sum poso sapa sira. Lha ngoten. Ukurane niki ukurane, contoh ukurane enek-enek wong koncone kok mangan terus gak tau poso blas setahun. Dhek mboten kok terus etok-etok ngelingno terus kuwi mbok poso, ora tau ngono. Betul. Suwalike wa in shoma lamun poso sapa man ad-dahra ing setahun. Ulahu sekabehane dar lam yakul. Ora tau ngucap lah keduman sapa sahibu kancane man aftir mokela sapa sira. Ya dolan biasa kok terus. Aku poso ya Mas ya wis ngono ae ora kok. Alah mbok mokela pisan tok ae mbok mokela. Ya ngurmati aku to, oleh aku masak wis angel-angel. Ora tau muni ngono. Dadi ya padha etok-etok gak etok-etok. Ya wis bener lek poso-poso tak aku tak mangan. Ngono ae. Ora kok sepurane ya, aku tak mangan ya kowe poso. Ngono piye ya sakjane kowe mau kalah to. Ben aku gak sungkan. Ala ora usah muni ngono. Ya wis lek poso-poso aku tak mangan. Iku hakmu kowe poso aku tak mangan. Ya ora sungkan. Soale upama dhek poso kok terus ora nyuguhi ya ora dhek poso ya wis kancane teko dijak mangan. Kowe mangano, aku tak poso ae. Ketepakan dhek sing di omah. Wis aku poso kok wis kowe tapi mangano ae. Lah kancane sing dikon mangan ya ora kok terus mungkan. Alah ora kowe poso kok aku mangan ora tek ngono. Jenenge kancane iku padha. Dia tidak sama sekali ketika dia poso, kancane ora poso kok terus ngerasa luwih unggul, ya ora. Ngono lho, Nggih. Dhek ora poso, kancane poso kok dhek luwih hasor, ya ora. Ora ngono kuwi. Jenenge kanca iku padha. Kono poso ya padha, aku gak poso ya padha karo dhek. Mergo apa? Karo-karone ana niat sing beda sing di hadapan Allah punya nilai yang sama. Niku ketulusan ngoten niku sing perlu dijaga sakjane. Ora kok terus model gawe-gawe ngono. Wa inna malamun turu sapa wong alaila ing dalem suwengi kulahu sekabehane lail lam yakul orang ngucap lahu keduwe man sapa sahibu kancane man orang ngucap kum tangi sapa sira fasol mongko salat sapa sira. Upama suwengi-wengi niku kancane turu kok terus ndek sungkan. Wah, sungkan aku, kancaku salat kok aku turu wae. Ora tek ngono ya. Kowe salat aku tak turu. Semono kuwi lek suatu ketika kancane turu ya ngono. Kowe turu aku tak salat. Ora kok terus sungkan aku terus ngowah-ngowahi adat niku ya mboten. Niku angel kok jujur ngoten niku angel kok nggih. Ternyata soal ati ini. Wa in sholamun salat sapa wong alaila dalam suwengi kulaha sekabehane lail lam yakul ora ngucap lahu maring wong sapa sahibu kancane wong num turu sapa sira. Ba'dahu ing setengah lail. Batas tawilan padha apa ahwaluhu pira-pira tingkae man indawana sandinge sahib. Fala mazida mengko ora ana tambahan niku maujud li ajli siamihi krana arahe posone man wa qiyamilan krana salate man wala nuksana lan ora krasa suda iku maujud li ajli iftarihi krana arahe mokale man wa naumilan turune man. Dadi ndeke poso ya ora mergo kancane, ndeke mokel ya ora mergo kancane, ndeke salat bengi ya ora mergo kancane, ndeke turu ya ora sungkan kancane. Jadi murni upama tandang ya krana Allah, upama gak tandang ya krana Allah.
Golek kanca sing ngoten niku lho sing penak aja. Ora sungkan-sungkanan. Ora dudu ya njaluk, ora sungkan aku ora dudu arepne njaluk sangu. Ora leren lipir-lipir, ngindar-nyindir ora blak-blakan ngomong. Lah sing dijaluk sangu ya ngono. Iki aku duwe 50.000. Bojoku mau njaluk 20.000 ya wis sing 20 tak kandhet bojoku, kowe tak gawani 20 ae lho. Ya ora sungkan. Ora wah. Iya ya iki nek sithik ana sepura. Ora ate njaluk sepura barang iki. Pokoke jenenge kanca. Bon. Qalu padha dawuh sapa ulama tasawuf. Wa idza kana lan tatkalane ana sapa man iku yazidu nambahi sapa man indah wana sandinge sahib nambahi bil amali kelawan amale. Wayang kusulan nyuda sapa man bitarkil amali kelawan ninggal amal. Fal firqatu mongko utawi pisahan iku aslamu luwih bisa nyelametaken lidini maring agama wa abadulan luwih adoh minal muraati saking pamer-pameran. Ngoten. Nek sampe enek wong kekancan kok krana ketemu iki terus ngamali meningkate krana ketemu kanca. Sampai umane biasane lek salah dhewe jengkang-jengking bangsa saiki ana kancane melok jamaah malah disuwekno lho ngoten niku. Lha sing ngono-ngono kuwi wis luwih apik pisahan wae. Daripada saling mempengaruhi untuk tidak jujur di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mergo napa to min kibali anan nafsa. Saking arahe sak temene nafsu iku majbulatun diwatekaken ala hubil madhi ing atase seneng dialem wa karahati dzammi lan sengit dipaidu. Wa mubtalatun lan krasa dikei bilai, krasa kena bilai bi an yura kelawan yen to ditingali apa haluat tingkae nafsu alatikang urifat kangus dingertei apa iki alatikang arafat bihi arafat kangus ngerti apa nafsu bihi kelawan man wan tudhira lan yen seneng yen to ngetokaken apa nafsu ngetokaken ahsanama ing luwih bagus-baguse barang yusinu kang anggap bagus ya sunu kang bagus apa mah indan nasiono sandinge menungso minha saking nafsu. Mergo pancen wateke nafsu niku ngoten niku. Siji, napa nafsu niku? Nafsu itu punya watak seneng dilem. Iku sandruwa. Nafsu niku mesti ora seneng lek dipaidu. Senajan maidune ning jero batin. Mulai dia akan selalu berusaha ngira-ngira ngoge wong maido aku. Golek aku mangan kurmane kakean kok kono ngelokno aku wong kok cerongoan ae. Dilokne cerongoane lho karepe mah. Tapi dhek lali, lek ngempet cerongoan iku jenenge munafik niku lali. Kadang-kadang dhek menjogo wedi diarani cerongoan, tapi dhek rido diarani munafik Gusti Allah. Ya kan lima aku wale-wale ta gitu. Karepe usah-usah dadi diunjuk sampun iki sampun. Kok muni sampun iki lho, mungkin mau durung kok muni sampun lho. Ngapusi kok lan-lanan. Karepe ben diarani sopan di hadapan kiai, tapi justru dhek wis bersifat munafik di hadapan Allah. Rugi niku ngoten. Wong karepe nafsu ngoten niku. Nafsu niku merasa kena bilai. Bilai, rasa kena bilai. Nalika ndek ngerti duwe cacat konangan wong. Cacat sithik iki lho. Kok kira-kira konangan wong ngono wah niku balak tertinggi. Padahal jane men napa to? Men perkara duwe ketombe ngono kok terus krasa konangan ketombene ngono kok bulai sak donya bingung. Niku lagi. Niku jane memperbesar nafsu ngoten niku. Termasuk wateke nafsu malih tampil di hadapan manusia, dia ingin menampilkan apa yang paling baik menurut ukuran manusia, bukan menurut ukuran Allah Subhanahu wa taala. Mesti dia akan menampilkan berusaha yang sebaik-baiknya. Termasuk watake nafsu malih wa antaj taliban.
Lan arep yen to narik apa nafsu ma ing apa ae yuji bukan bisa nekaken apa ma bisa nekaken al-madha ing pengahem minhum saking nas. Nafsu niku selalu akan berusaha menarik potensi bagi dirinya supaya potensi itu tadi bisa menumbuhkan pengalem di hadapan manusia. Cara asale dhek glagapan ngono nek tampil di hadapan manusia ngomongnya dipaseh-pasehno ben gak ketok glagapan. Ning malah ketok wagune. Artinya tampil tidak apa adanya malah digawe-gawe. Digawe-gawe malah hilang fungsine. Ngomong di asline ya wong Jawa kasaran ae terus ngomong basa Kawi. Malah ana sing ero. Nah niku jenenge digawe-gawe. Ngoten. Niku pancen ngoten niku. Ora iso-iso ritek ya nekat. Ben ketok tampil apik. Bi anyaro kelawan yen to ningali wa tajtaniba lan ngedoi apa nafsu ngedoi maing barang yukiku kang bisa nibaken apa ma bisa nibaken azamma ing penyacat indah mono sandingin nas. Nafsu itu selalu berusaha untuk menghindari segala sesuatu yang menurut perkiraan nafsu sesuatu itu akan dicacat oleh orang banyak. Senajan wong akeh kumang sakjane salah. Ngono iki. Senajan wong akeh mung sakjane salah, tapi lek wong akeh iku maido, dheke sungkan, dheke moh nglakoni. Contone apa meneh? Kabeh sak rapatan ngono kuwi kabeh do gaple kabeh. Gaple kabeh. Dheke tok sing ora. Ngono iku krasa elek. Gitu, akhirnya dengan alasan menyesuaikan diri. Lho, ngoten niku alasan ngoten niku. Akhirnya ya gaple, lha bangsa gaple niku kabeh gaple tiba duwian kabeh. Ndek emoh, muni moh wae isin. Mergo lek muni mah dicacat. Jadi kowe gak solider karo kanca ngono kuwi. Ngoten niku. Kok solider bab maksiat. Kancane kabeh nggawa cewek. Rombongan minggu-minggu goncengan bocah 10 sepeda motor. Sing 9 iki nggawa cewek siji-siji kadek duduk mahrame. Dolan ning ndi? Ning ubalan ngono. Ndek tok sing nggawa kanca padha lanang. Lha niku sing nggawa kanca lanang loro tok isine ra karuan. Lho kok aneh ya. Nglakoni apik isin, nglakoni maksiat malah gak isin. Lha iki soal kekancan to niku. Mane kekancan iku nggih penting ngoten niku. Faida sahiban, mongko tetkalane ngancani sapa wong. Man ing wong, ya malu kang nglakoni sapa man mau sertane wong. Falaisa mongko ora ana apa zalika mengkono-mengkono amal iku tariqus shadiqin dalane wong kang jujur kabeh. Lek enek wong ngamal ora krana ndeke gumregah dhewe saka ngersane Allah, ning ngamale krana ngregah pengaruhe kanca, sungkan gawe-gawe di hadapan kanca, ngono kuwi napa? Jenenge ndeke ora klebu ning gone dalane wong sing jujur di hadapan Allah. Wala bughyatal mukhlisin lan ora carane wong kang padha ikhlas kabeh. Fa mujanabatuha uli innas mongko utawi ngedoi mengkono-mengkono menungso iku aslahul luweh slamet luweh bagus lil kulubi kedue ati. Luweh bagus wong ngoten iku diadoi untuk penyelamatan hati. Wa aslamu lan luweh slamet lidini kedue agama. Wa fi muasarati amsali maniku ing dalem mergauli nyrawungi wong sepadane ngono ku mau sepadane wong sing gawe-gawe ngono iku muas fasadul qulubi utawi rusake hati wa nuqsanul imani lan sudone iman wa du'ful yakin lan apese keyakinan. Mergo napa to? Mergo sing tukul mengke mengetok-etok kabeh. Lakon sing etok-etok serba etok-etok serba riya serba digawe-gawe. Sakjane ora ngono digawe ngono. Akhirnya malah tumbuh sing jenenge napa ritual, kok ritual napa nggih? Etika. Ya etika sing sakjane dudu etika. Ngono, terjadi semacam napa nggih? Seremonial. Seremonial iku acara sing baku, carane nyendok kudu ngene, carane nyuwil daging nganggo cara. Padahal jane ya butuhe selap-lap dipangan ngoten mawon. Tapi soal nyuwil daging kan aku cara lek salah nyuwil dianggap ora sopan lho, malah niku kabeh to nggih.
Enten to model seremonial model ngoten niku. Lek gak katut ngono dipaidu wong akeh. Pergaulan sing model ngono kuwi lebih baik dihindari untuk penyelamatan hati. Untuk penyelamatan hati. Mane betul usah tampil apa adanya itu aja, sing penting ora kebacut nerak syariat. Ora kebacut nerak syariat. Tata krama sing dituntunno Kanjeng Nabi dilakoni, ngoten napa sing dilarang Kanjeng Nabi aja dilakoni. Sing penting diniati kabeh niki kangge tumuju dumateng Allah Subhanahu wa taala. Jangan sekali-kali bergaul dengan orang-orang sing selalu riya, selalu pamer, selalu gawe-gawe di hadapan orang lain ning sakjane ora ngono kuwi. Nek niku dipergauli ya akhirnya katut riya. Nih mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun slametaken dening Allah boten kelebet dhateng tiang-tiang ingkang gampil riya, neko-neko, lamis namung sae penampilanipun ning atine kropos wonten kersane Allah. Naudzubillah min dzalik. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa tudilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha absarana min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika min asy-syarri kullihi wa min bitil khairu kulluh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.